tulisane plang ini mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenenge sapa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambi kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Ah nguyuh dicekel. Loh, lek ra cekel beri obat mabit. Lah kowe kok cekel ora, Dik? Loh, lek nggonmu mesti mbok kawat mesti. Rencana tak cekel terus tak uyuhne raimu. Bangmu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Loh, gelang apa? Mbok tukoke sing gedhi. Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Basamu kok apik men ngeret. Lah apa? Ya terus Tulung Agung ya ngono ngeret. Ngeret ki nek diresiki nggon kandungan. Kae kiret. Kiret. Kiret iki lho, ki. Karpet. Karpet sing molor ke lho. Karet. Lah, karet kuwi iso nggo tombo moto. Kok iso? Kareke dibong tetene mripatmu saya. Tombo teko moto picek. Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Mas? Alhamdulillah puji syukur. Rawuh jam pinten iki mau? Nembe kemawon jam 12 langkung 1/4. Kok rada bengi men apa nek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Ngoten, dados nggih alhamdulillah sedaya dipun paringi lancar, Nggih. gangsar seperti dari keluarga besar Arta Kencana Madiun. Tepuk tangan untuk Arta Kencana. Nggih. Tur Alhamdulillah. Arta Kencana menika teguh Nggih. pendirianipun. Nggih, leres. Saben-saben ambal warsa mesti wayangan. Saestu. Dalange ya dalang Madangkara, pelawake ngemedi panjenengan kekalih. Inggih, mula mboten ngirangi raos hormat, Nggih. bekti, sungkem kula kunjuk dumateng beliau-beliau ingkang berkompeten dari keluarga besar BBR wonten ing Arta Kencana. Nggih. Yektosipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran Gus. Leres. Inggih, mula insyaallah dalu menika Arta Kencana ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat, slamet donya akhirat, gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal Niki. alamin nggih. Mula- Kiai niku lho gumun kalian jenengan Nggih. ngendika sastrane iso runtut ngoten niku wah jan tembunge ya alus nentremke rasa kados mekaten. Nggih sedaya menika lak rupa nggawa rega. Maksude Nggih no, nek dagelan niku secara intelektual, ilmu, pengalaman, intelijensi yang tinggi, Nggih. secara listening skill yang bermuat kualitas. Niki mesti mboten sah ngregani pun diregani. nggih kula ngakeni kok Mas Klitik. Nggih. Panjenengan minggah panggung dedeke gedhe dhuwur. Nggih, nggih. Makulitane nggih resik putih. Nggih. Ngendika nyatanipun ya tas-tas bisa gawe tentrem. Ah Ngoten menika niku- lak amanah. Gusti Allah menika nyipta umatipun warna-warna secara fisikipun. Leres. Nggih, pitik menika ngendhog padha putihe. Nggih. Ning nalika pecah dadi kuthuk, menika pun beda rupane. Nggih. Ning ngene nuwun sewu, menawi kula sak omah ya putrane Mbah Sukron niku. Nggih. Wiwit Mas Kalingga, Mas Kangko, kula Dik Retno Leres. niku pakulitane padha. Sami nggih. Sawu mateng sami. Krana ikhtiaripun Kang Rama Mbah Nggih. Haji Sukron Suwanda ageng. Nggih. Nalika kula mbiyen nggih ngoten. Nggih. Bapak niku leh ikhtiar ndamel kula kalian ibu niku nggih ndonga mboten keri, Mas. Kula nyuwun prisa pareng. Nggih. Niku Mas Kluduk nih asli saudara kandung jenengan. Kandung. Lho. Nika mbarep. Nik jenengan putih kono peteng dedet iki piye? Lho, lah nggih kala wau kula aturke panjenengan to. Nggih. Wong niku mboten sok mesti padha. Leres. Nek padha berarti pancen niku terakhir digawe padha. Lah nek kula digawe padha kali Mas kula, mesti kok mesti kalah dhisik wong niku sing barep kok. Oh, ngaten. Ning jiwa keikhlasan Mas kula niku apik. Ngaten. Ngerti nek kula ajeng lahir, Nggih. kula gantengi diwehke kula, resike diwehke kula, eleke digawa dhewe. Ngoten. Kaya ngono pengorbanane nggih adike ya. Ikhlas mula kula teng pundi-pundi mesti kalih Mas kula. Nggih. Tur mboten ajeng ganti pasangan dan mempertahankan senasib, serumpun dan sepenanggungan.
Patut minangka contoh kompak terus sepanjang masa. Mboten kok kompak. Lah piye? Soale sing ajeng kula apusi sing iso mek niki tok. Ngoten lho, niki duwe pira-pira ya ditampa, Mas. Nggih, nggih. Lah kok ngene dulure lak ya Lah kurang ajeng piye. napa to wong Nggih. rembug dhuwit niku nek dhuwit iso medhotke sedulur, nek yen sedulur akur iso nekake dhuwit. Nggih, nggih leres. Niki lho. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Mas Klithik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kalau wau saking Blitar mampir Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih, nggih, nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok tenan. Nggih, nggih. Mas Kluthuk sugeng Dalu, dalu. sugeng Sampun dalu, pinanggih panitia nggih? Sampun, Alhamdulillah. kepara malah kula sampun jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprapto, Bu Istia, Ibu Nggih. Dirut. Mas Kluthuk kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi biar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wono Asri. Nyatanipun langgih sae to Mas Klithik Sae, menika. Lah, nggih. kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet Nggih. dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih, nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluthuk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae gitu. Pendak tahun wayangan Mas Klithik mriki nggih. Mboten ninggalke budaya lan agama. Nggih. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, Nggih. dua budaya, yang terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas Kluthuk monggo paring dawuh pandonga dumateng para warga masyarakat mriki dasaripun menika kredit pertanian wonten Mas Klithik, Nggih. perdagangan wonten, perumahan, jasa, industri ugi wonten. Semua tercover di keluarga besar Arta Kencana. Nggih, leres menika. Ngoten. Monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Klithik kuwi. Alah somong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, kuwi. Gitu, Mas. Leres. Dadi sampean ngene iki aja lara ati, aja gelo. Ora gelo piye Sing wong. duwe wewenang itu bukan siapa-siapa, karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan dia pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku tuh ngomong blas. Loh, mergo iki didom, lesung Didum apa aku ngomong blas kok didum dasmu piye? Iya teh iki kok malah Aja nesu to. Oh aku sarepe mangap ngene tok lho, terus pindah ning awakmu. Aku tuh wis domong. terus disaut neh ngono. Saut ngono, ngomong maning awakmu. Nggih. Aku yo oleh omong apa ora? Loh, aku lek ora oleh omong ora masalah, wong aku ora omong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. mesti Ukurane ngono. ampun materi. Mas, Ampun menungso. materi, nggih. Kuwi yen wis acuan pertama, kok sing diomongke kuwi duit Leres. atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampeyan ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ayo. Sing ngomong sapa? Loh, Kula. Lek golek jeneng, jenang teko Jenang dhewe. mara dhewe. tanggoku lek ra duwe gawe ya jeneng ora enek blas. Kuwi lak nggon tatanan wong degawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tanggoku lho rekoso wiwit tahun 82, nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Kluthuk, aja ngetake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menelak partner kerja Lah, gitu nggih. supaya atur panglipur marang warga masyarakat Tapi dalam kita- rangka ulang tahun KBPR Arta Ngertos, Kencana. ngertos, Mas. Yang keberapa? Yang ke-33, Maknane 33 ini apa? 33. Artinya? Telu kita tulung. Lu Sampeyan kok ngetas kula. Bojo kula iki pegawai ngriki, Mas. Loh, bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawai KBPR Arta Kencana. Masya Allah. Nembe ngertos kula elok tenan. Lah mulane jenengan ampun ngetes kula. Nggih, ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Bagian asoke berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi Kuwi ya penting. nasabah. Wah, kowe iki yo ngawur. Tapi lek benulan teko. Ah nek ra teko ya iso diparani to blok. Wong wayahe bayar kok ora teko ki lho. Wah, jaki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ayo, PK ra masalah sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN nek umpama STK, Apa? Siti, Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. apa kuwi? Halal. Wes. Nek lek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kentuk.
Loh, ya pede loh. Apa? Podol. Mangsane iki. Malah. Wong ini Bapak Budi. Roh, Lenggah. Pak Budi sapa? Bapak Budi Utomo. Pak Budi menika dulure Wati kalih Iwan, Pak. Loh. Kowe ora sembrono leh ngomong lho. Lah aku ini dari jajaran-jajaran beliau yang berkepentingan iki ora. Lek Pak Budi iki nun sewu, karo aku ya black. Bapak- Menika Pak Budi iki dulure Wati karo Iwan. Bapak komisaris. Lah. Berarti anak sekolah kowe. Apa iki? Budi ya. Ini yang sekolah SD lho. Nggih. Ini Budi, ini Wati. Wati kakaknya Budi. Iya tok. Ngene kok. Pelajaran SD. Maksudnya iki dudu keluarga dari Wati iki mboten. Beliau itu lenggah sebagai komisaris. Ya. Bapak Suprapto juga lenggah menjadi Bapak komisaris dan Ibu Direktur Utama itu Bu Istia. Saya sih dilenggahi Bapak Haji Mur. Ya, Bapak Hari Wuryanto. Iki Bapak Hari juga lenggah. Halo Pak Ri. Lah ini paling tidak sawab yang terbaik untuk kita sebagai pelaku seni itu disuwun. Ya mudah-mudahan saya bangga Pak Ari ini tidak membeda-bedakan. Iya. Ini non sewu Pak Ari. Saya berbicara realita. Wah. Kok enggak realita barang iki ngopo to kok? Enggak. Kok realisti wae sing apik. Ngene kita jawab. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun. Wonoasri. Wonoasri secara khusus, Nggih. secara umum Kabupaten Madiun ya Pak ya. Nggih, kok saged bangga pripun? Gini Pak, ini menanamkan jiwa, wah sepur ini Pak. Ayo wis ben to yo jenenge transportasi darat kok kebutuhan masyarakat mbok Pak itu. Ha wong Mas Dalang kowe kecore enek ngono kuwi ora gunem lho kok iso sampean keganggu Gak sithik. ora keganggu, ngene. Sepur. Oh. Hubungannya apa karo Arta Kencana kuwi? Nggih to Mas, bleset to. Bleset. Iki sak ngertine mripat digawa. Lah iya. Wong wingi wek memeane tanggane ngerti yo digawa kok iso. Sak ngertine mripat ngono. Arta Kencana. Sepur kuwi aja mbok delok saka dari segi transportasi. Wo, lah kok langsung mbok sambung kok ngono kuwi. Hubungannya Sepur karo liwat. Arta Kencana apa? Sepur liwat iki bisa dadi pitutur kanggo Arta Kencana. Aja bleset lho. Kok iso ngono kuwi? Nggih, Pak. Mas Dasar. Cahyo aja nggak punya orientasi itu Nggak loh. punya aku. Berarti nun sewu. Apa? Ya wis, ngene. Ngomong ora apa-apa los ae. Berarti jenengan kurang sinau. Wah, iki. Mas, Nggih. ini dosen loh Mas. Jangan merendahkan seseorang bahwa Dosen secara akademik, Lah, tapi terus? secara alami itu harus dipelajari. loh. Wah, ya, ngejak. Alami barangi apa ora? Tegese alam itu situasional Pak Kang, Mas Cahyo. Ayo. Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo. Si tahu apa piye mau? Omongono kuwi lho. Wong jenenge Mas Cahyo. Sepur menika nduduhne KBPR Arta Kencana. Ulang tahun kaping pinten? 33. 33. Seki saka tembung sepuh. Hmm. Sepuh ki saka tembung tuwa. Usianya. Berarti insya Allah KBPR ini sudah menjadi koperasi yang terpercaya warga masyarakat Madiun yang menjadi prioritasnya untuk menjalin silaturahmi. Wah, iki. Seki sepuh. Pur Pur bulan baleni karo mikir kuwi asine. Pur ki saka huruf PUR. 3 abjad. 3 abjad. P ki pira-pira utange bakal diutangi. Wah, memfasilitasi. Memfasilitasi. Weh, iya. Lah pancen kene iki bank gede kok ya. Bang gede, Pak. Yang kedua U. Ki usalah bingung. Bagaimanapun kalau kamu menjadi mempunyai kendala, duwe masalah, ora usah mlayu ning ngendi-ngendi, tetep mlayu ning nggone KBPR Arta Kencana. Terakhir R. R ki saka tembung Rino Wengi selalu memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat Kabupaten Kota Madiun. Oh, tetep sepur ana gandeng. Gandengane Rapete karo singki Arta Kencana. Injih Arta Kencana. Sepur lek bahasa Indonesia kereta api. Kereta api. Hubungannya karo Menika Arta Kencana. kereta api menika dut. Persuku kata ki piye penjabarane ya nyuk. Lah kok malah kaya tembange anakmu. Iki sepur tok Pak, aja liyane Pak. Ya ora kudu Ora tanggung iso. jawab. Oh, jaremu awakmu ndelok situasional Iya, gitu, Mas. Kaki saka tembung keluarga besar Arta Kencana insyaallah bisa diprioritaskan. Tegese ngeten, keluarga besar ini bisa ditunjukkan secara silaturahmi nyatane lho, jangan tingali. KUD yang ada di Kabupaten Madiun ini bisa menyatu menjadi satu, Pak.
Mboten bedak-bedake. Rela Pak. Wis kuwi. Mboten. Rela itu walaupun jabatannya tinggi, tapi kamu barang rela ikhlas. Ana sing ngedemne sego pecel, ana sing gawe wedang, nyatane ora membeda-bedakan jabatan tinggi dan jabatan rendah. Nah iki, nyatane pecel niku pun didalaken. Lah, Lawe yo ora ming peyek tok, endhog karo empal. Ming sayang siji, Pak. Apa? Sendoke renek. Lali yo mburi mau ngono. Nggih mboten, Pak. Kere. Ta. Taki saka tembung tak akan sulit hidupmu kalau kamu punya masalah ojo mlayu ning ndi tetep ning gone KBPR Arta Kencana. Wah, pinter tenan lah. Awe lagi. Awe lho bocah iki. Kurang rampung lho. Napa Pun. Api. Api iki panas. Kowe tok A ki apa, B ki apa? A ki saka tembung akhlak. Akhlake piye? Akhlake becik lan apik. P iki muga-muga pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki insyaallah sakwise nggelar wayangan bengi iki dalam ulang tahun yang ke-33 warna sabah dan karyawan dan setap-setapnya insyaallah bakal pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sepur kereta ora iso mlaku lamun to ora disupiri karo masinis. Maki mangan. Tegese mempunyai prinsip mangan siji ya mangan bareng. Oh gitu ya. Rekoso siji rekoso bareng. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Ini Pak. Iki yang menjadi moto. Motone sapa? Aji. Aji no moto. Kowe kok saka kono ki ya ngopo kok. Diubre bingung aku. Masinis wis Siki siap untuk melayani masyarakat. Nis cahya padamu ya. Makasih. Kowe diomongi karo kowe kok. Liyane nis saya, ayo. Liyane nis saya, ayo. Nis ki insyaallah pegawai yang ada di Arta Kencana tidak mempunyai jiwa yang sinis. Wah, sinis. Berarti selalu sumeh. Smile. Care. Terbuka. Untuk semuanya. Nggih. Sepur dilakoni masinis mandek ning stasiun sta. Oke meto. Jane sampean ki pegawai dinas perhubungan kok piye? Seta menika saka tembung stabilitas. Wah iya. Stabilitas dalam kinerja karyawan ana ing Arta Kencana itu bisa diuji. Kok dipuji ndasmu? Diuji. Nah, wah kowe iki kupingmu ya mamandel kok. Siap. Siap, sigap dan tanggap. Untuk masyarakat, insya Allah kedepannya juga akan dikembalikan oleh masyarakat. Lah kamu kok kabeh kuwi liwate ora ning ratan. Liwate ning dhuwur rel. Rel itu bahasa Inggrisnya real, itu nyata. Real. Jadi KBPR ini adalah koperasi yang nyata, bukan koperasi yang semu, bukan koperasi yang bayangan, bukan koperasi yang online. Lek ning liwat gendalan kae kenapa kok enek palang sepur suarane kok uwi. Ki uang. Koperasi nggone dhuwit, dadi nggone uang. Ora enek koperasi iki nggone telo ora enek. Kaenek. Iki insya Allah, baik itu nasabah, baik itu karyawan, insya Allah kedepannya bakal didoke bila ini cedake rezeki. Alhamdulillah amin. Wis, jangan teko aja angel-angel ngiten iki lho sing angel. So, mikir aku ngumet ya. Nyambut gawe iki apa wae mesti ngangge pikiran. Sing miwiti ya iki mau ngejak ngomong sepur mau. Kowe iki mek meneng tok. Kene mbok kon mikir, lho sing bayarane akeh kowe. Cangkeme kok dadak ngrembug duit meneh. Ngene. Iki ulang tahun ke-33. Ya, kenyih, Pak Hari rawuh iki lho. Lah nggih. Pak Hari menika nun sewu, Pak. Ini tidak kampanye dan saya tidak apa jenenge ya. Tidak mensosialisasikan. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun, Pak. Khususnya warga masyarakat sini. Ini yang bisa dinanamkan bahwasanya warga masyarakat yang berbineka tunggal ika. Kok saged ngoten, Mas? Saya yakin bahwasanya yang rawuh di malam hari ini iki ana sing milih 01, ana sing milih 02. Tapi kalau kita sudah menyatu dalam budaya, insya Allah negara budaya ini tidak membeda-bedakan, tetap nyawiji dadi siji untuk malam hari ini. Karepe ngono lho, Pak. Tidak peduli bersatu padu. Ini hebat loh, Pak. Ini bisa menjadi acungan jempol, Pak. Iki nun sewu, Pak. Ini bisa menjadi referensi dalam lingkungan saya. Loh, kok kayak radio to, nggih referensi barang. We frekuensi.
Kowe ketok ing gandeng ya pekok. Radio ki frekuensi. Iya iya iya. Lah, kowe ketok ing enom ya lara kowe. Bareng HP-ne malah kenek neh lho malah kleru wae. Ngene. Iki rada pinter-pinteran ngono lho. Lah iya to aku lah yo sekali-sekali yo ngebut. Aku lek pinter itu pinter lho, aja referensi. Lah kowe tau tak tutne pinter malah nyelakakne kancane. Masa ya? Apa? Jangan tinggali. Apa yang saya sampaikan tadi. Nggih, nggih. Mudah-mudahan Kabupaten Madiun siapapun pemimpinnya insya Allah akan bisa mensejahterakan Kabupaten Madiun, akan lebih maju, lebih jaya dan akan menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Ini. Elok. Oh, mula Wonosari kuwi pyaine kepenak. Kepenak, Wis iya. senajan ton jero. Wonoasri. Wonoasri. Iya ta. Pekok leh ta kowe. Kula pyaine cerdas-cerdas. Ngene, Pak. Niki saya bangga. Kepiye kuwi? Desa kuwi ora kaya jenengan-jenengan iki lho, Pak. Bu. Alhamdulillah. Mula dicontoh to, Mas. Ngono. Karena pilkada ini kan serentak, Pak. Nggih no. Iki aku bangga. Bapak, Ibu nyawisi dadi siji. Gen kula niku kemarin tuh setelah debat pertama, Ya. ngeri Pak Cahyo. Ngeri ki apa nggonmu nek metu terus rupane do medeni ngono apa? Tidak. Iki nek anggere nek tontonan iki sing nanggap sapa ngono? Sing Teko. nanggap kae ngono. Sing nanggap kae. Kae melu sapa ngono? Kae melu kae ngono. Iku akhirnya 10 liwat. Dadi Iki kuping kuwi gragas kok iso. Ah wis ngomong ora usah gagas kuwi kok iso. Tentang warga sing kondusif iki lho piye? ngene. Ngono. Sing nanggap saya, kae melu sapa? Kae melu kae. Akhirnya gak nek sing delok, Pak. Berarti dia mempunyai jiwa fanatik. Ah, iku daerah lingkungan saya iki tingkat kelurahan. Iya. Tingkat RT, gen kula niku ngeten iki. Kowe iki sik iso manggon ning RT to. Ngawur ya. Sekarang itu ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Iki lho, Pak. Waduh. Iki lho, Pak. Pecah berarti. Omahe dheke pancen benang tok dadi garis merah. Benang matamu. Iki bahasa Tapi jare garis merah. Iki bahasa intelek iki tegese iki Kuwi ngene mae kuwi anu apa garis ora merah. Napa, Pak? Kuning ireng sret-sret ya lho. Masnya itu kecemburuan sosial antara Kowe satu dengan yang lain. terus akhirnya bagaimana, Mas? Genku ki sampai saiki, Nggih. iki ki wong wedok ki metu bengi maksimal jam 09.00 bengi Mas Cahyo. Wong lanang kuwi metu bengi jam 12, kuwi nguyuh, dicekel. Iki sampai sekarang itu terjadi sampai malam hari ini. Sik alon-alon sik alon-alon. Nggonmu kondisine ora kondusif. Ora sehat kuwi berarti. Banyak perpecahan, permusuhan. Setelah debat pertama pilkada kemarin. Nggih. Lah pilkada menika gajah yang aneh iki mesti. Mesti ya gajah yang aneh. Ya. Tapi ya wis. Ngene. Sopo sing kok hati-hati? Yo sing numpak kuwi lho. Sing numpak lho. Saiki, Pak. Wong wedok ki maksimal metu jam 09.00 bengi itu maksimal. Nggih. Wong lanang metu bengi ki jam 12 bengi, kuwi nguyuh dicekel. Itu berarti kamu harus bisa mensosialisasikan Iki takon kenceng. Takon kenceng. Iki aku rada keganggu pikir aku gero-gero nguyuh dicekel iki lho, Pak. Lah iya, kuwi kan dadi pertanyaan kuwi. Kudune ngene lho, kowe iso mensosialisasikan yen nggon lingkunganmu ndak sejuk. Piye ben iso diajak sehat, ngono lho. Loh, lha nyapa jak sehat? Wong kabeh wis sehat kabeh. Sehat rogone ning pikirane kan nggak sehat. Lha nyapa? Wong wedok wae metu dibatasi. Jam 09.00. Jam 09.00, wong lanang jam 12 bengi nguyuh dicekel. Lah iya. Lah berarti lingkunganmu nggak sejuk. Lah nyapa ora sejuk? Ah nguyuh dicekel. Loh, lek cekel beri obat mabit. Lah kowe kok cekel ora, Dik? Loh, lek nggonmu mesti mbok kawat mesti. Rencana tak cekel terus tak uyuhne raimu. Opo wong kok dijak omong. Sampean tak aturi. Iki lho, sing dikersake, sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Oke, ayo coba kaya apa saking Pak Yuswanto ugi kula aturaken dumateng Bapak Harminto ingkang saking Puskut Jawa Timur ingkang lenggah wonten Laladan Darmorejo Mejayan. Ayo, ugi Pak Darno kalian Ibu wingi wis wayangan dhewe saiki kepareng mirsani mrene. Alhamdulillah. Lan boten kesupen tanggal 1 November wonten ing Pabrik Gula Madiun. Nggih, pikir jago. Nggih. Ngapunten mboten kalih jenengan kok. Dan kula anjen ya kula benjing napa niku mancing. Nggih. Nggih, matur nuwun. Tanggal 1 pun dilike kali Mas Kluthuk. Nggih, niku. 1 November mangke sopan wonten ing Rejo Agung. Nggih. Kula pancen kula niku golek prai mancing.
Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Yo, Hafifah. Mbak Mi. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Piye? Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilan ya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi. Hobi mancing. Hobimu liyane mancing apa? Aku ki mancing ya olahraga. Dadi Nggih. hobiku ki mancing, Nggih. olahraga. Olahragane? Hobi. Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Oh. Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, Lah outbound outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bond ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. Malah. Bleset neh. Monggo Nduk diaturake lali janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke. Hey!
Monggo Bapak Dr. Andes Yuswanto. Sampeyan urung rapi ya? Dereng. Iya. Napa? Kenapa? Ngene, aku mek meling ngono. Jadi aku meling iki sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek iso meling Mas Ayo. Meling pripun? Arep nyandi kok meling. Dan apa nanti ya jan niku. Sampeyan ki Enggak ini lho. Sampeyan lek sampeyan wis dibojo, lek duwe anak, saya doakan sampeyan akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif. Amin. Dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoki ora sportif, bojoki kurang bijak dan bojoki kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanaman ning seorang Lah, istri. masalahnya kuwi. Dek anakku loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Nggih. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Ah, terus? Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Lah sing wedok. Kalih sing wedok, oyo-oyoan. Lah bojoku nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapo aku ngono. nyeluke piye? Pak. Mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Wong omahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, iki. Pak. Ngene iki salah lho, Pak. Lah nyapo? Terus? Nukok sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik dienggo TK. Oh, iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya, iya. Grombol niku lho. Kok TK. TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku. Royokan. Bojoku yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, bal Bal yo nggih royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku urung turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku. Iki ibuku aku ya bingung kok, Pak. Iya, Terus Akhirnya sampean kula yo piye? ngeten. Bolokne. Wis ngene, ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean ra royokan. Lah kok bojoku nesu? Kan ndak sportif iki. ora sportif ki nek perkara barang lho kowe sik apik. Menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus buklekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok. Contohnya adikmu iki lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok ya. Kowe toh? lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Ini Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Wis ya Mi, baleku ya ku ya Mi ya. Mi, Dalam. baleku ku ya Mi. Nggih. Tur neh yo nuwun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenan mantune. Loh, kowe ngawur ya kowe. Napa? Justru melasa itu menjadi moroto sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan Loh, terus kok. iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune nek komunikasi Nah. sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho. Loh, lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane? Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kan mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Nganti saiki aku ora ngomongan. Wah, lha iki yo salah paham meneh iki. Kebablasan lek kowe. Maksudnya orang ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, berarti ora tau numpak bis kowe. Ora ngono lho tulisane mek cilik, ora tau enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono lho. Loh. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora enek tulisane mengganggu ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. enek ketika. Tulisane lho mek dilarang bicara dengan sopir. Pur ya aku lek kate omongan dikira aku wong goblok kok aku. Ku piye to? Iya ning maksudnya Ora enek tulisane maksudnya. anakmu lak sopir. Dia Terus ngomong tuh. ngengkel iki ya. Mantuku, Bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi nih. Dia ngomong tulisannya iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora nek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita kurang. Lek bojomu apa mantumu pas ora nyopir ora masalah. Ora nek ngomong. tulisane kuwi.
Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku? Berarti enek tulisane Dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya Akhirnya aku nganti saiki ra omongan. Aku lek nganti omongan dikira wong goblok nah aku. oh Tidak menaati peraturan. lah layak Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Taruban ki ning nggone ngarepe pom kae mlebu pasar enek tulisan kok Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kene, sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Nggih. Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang nih mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenis apa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambi Maksudnya kerep kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Wah iki wong kok ngengkel wae. Ayo dibalik Umi iki. istirahat, saiki ganti Birgita. Ayo. Saiki sing Suwen. padake barang edungane kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Dik. Iki duet iki apik iki. Nggih, Mas. Ayo, nggih. Tak, loro Pak, loro. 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 Loro pas siji. Loro. Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, dua, ayo. Aduh dek aku sing luput aja picer pranget uang ayu tadi samrawut ning kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja picer pranget wong ayu tadi samrawut yo sosor bebek disosori salahku dewek mohon sorry besok gak lagi klambi ireng disabang neng ati seneng aku nembang kok kowe mikir nang ngene tok. Ayo terus karo kuwi wae. Gentenan lho, Dok. Nah, Nggih, Pak. klambi ireng disabang ning ati seneng. Ngono. Ketemu bocah ayu, jebulane bocahe anteng. Klambi ireng isorane warnane putih. Ayo. Iki piye iki? Lah, iki lho, sing diarani ora simbiosis mutualisme iki. Ora kompak ning kono. Bareng tak pandeng bocahe wis semule. Iki ana sinden jenenge lak sinden Winong. Ya. Pinang. Ya. Terus piye? Yen tak delok bocahe ayu duwe sifat ya ora sombong. Bocahe mlaku-mlaku disawang kok ayu moblong-moblong. Blong-blong. Oh, blong-blong. Nggih. Aku piye iki? Ayo golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Oh iki. Moblong-moblong. Angel iki. Oh, alah jangkrik. Yen ora tak tunggoni bocah iki dicolong wong. Nggih, Birgita. Sinden sing sijine yen aku kenal jenenge Birgita. Sinden berkata ini memang dambaan saya. Nah, ngono. Kalau kamu melihat di hati rasanya cinta. Cinta. Ya. Cinta. Terus piye? Insya Allah yen rabi bisa membahagiakan keluarga. Bisa. Iki ana sinden senom dhewe jenenge Dek Umi. Umi. Ya. Umi, senajan isih enom nguri-nguri budaya Jawi. Bocahe ayu tergemati saben dina sregep ngaji. Insya Allah kuwi bakal nyedake rezeki. Iso ya. Sik tak goleke iki sapa iki? Tuti. Mbak Tuti. Tuti.
Iki ana Angel, sinden Mutiar. asmane Mbak Sinden Tuti. Lah angel kowe. Sinden Mbak Tuti. Memang beliaunya pancen cantik. Iya ya bener. Ini memang cantik, nggak mau lirak-lirik. Iya. Kalau saya lihat karakternya memang baik. Bisa bocah iki. Menika sapa Mbak Luwem men. Hari. Ayo ke. Ada? El. Niki wonten sinden Mbak Lia rada gedhe lemu. Oh. Mu, Heeh. mu, Iya. mu. Iya. Ono. Senajan lemu piyantune ketok ayu. Merga ketok ayu karo sapa seneng guyang-guyu. Iya. Seneng guyu, insya Allah panjang umurmu. Iya. Sankas. Ape. Iki ana sinden garwane Bapak Dalang. Lah. Ayo. Nanti elek kepruk kowe. Ayo. Ayo, Bapak Tahun Dalang. ngarep takon gagelan liyane kok. Hmm. Bapak Dalang lang. Niki wonten sinden garwanipun Bapak Dalang. Ayo. Kene Dalang, Iya. yen tak delok sregep sembahyang. Ya. Aku dik. Piyayine sregep sembayang, salate ra arang-arang. Ya. Aku yen nyeluk saben dina mesti sayang. Isa. Bro kowe. Bojone wong arep disayang ora. Sayangnya bukan dalam arti cinta loh. Bojone nesu. Iki dalang cahya. Ayo. Niki dalu, niki wonten dalang Ki Cahya Kuntadi. Sip. Ayo dong. Ki delok aku tadi. Tanggapane teko ngendi-ngendi. Terus. Piyayine gagah pideksa disawang ora kemlinti. Ti. Kemelinti. Ti. Mula yen nyambut gawe rono rene tetep ngati-ngati. Apa-apa kok iso golekno Mas? Iki mesti iso iki. Iki. Iya, sik. Pak Hariwur. Ayo. Sinten? Pak Hariwur. Ayo. Engkang lenggahi wonten beliau Bapak Heri Wuryanto. Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Beliau Bapak Heri Wuryanto. Ya. Menika. Tembange piye? Gaya tembang ngono. Balik dik. Dik, balik dik. Dalu niki dirawuhi beliau Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Piyantune yen tak delok, piyantune gagah pideksa. Buis ganti sik. Sik kurang siji lho. Oh, ora apa-apa, Kurang buis. Bu Istiah. Kepenaan lek kuwi engko ayo. Ibu Direktur Utama asmanipun Ibu Istiah. Ayo kowe. Rasah mbok dongakne keluargane pancen sakinah mawaddah warahmah. Wis ucap. Apa iso? Kowe ngomong lu sak pikir langsung gak. Iya. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah sansaya berkah. YouTube. Yen wis rezekine berkah, insyaallah bakal bernah. Bernah ya, Pak? Bernah menika rezekine bernah diwene ning nggone Noto. berkah kan ya bernah to, Pak. Oh. Bernah itu berkah iki berkembang. Iya toh, Pak. Berkah itu berkembang, bertambah. Jadi insyaallah bernah, iki insyaallah bernah bakal diwehene samu barang. Wong-wong Iki kata-katane pemilihannya kurang tepat. Sembarang kuwi insyaallah bakal Bernah ki nek Bernah kaya kewan nglairke akeh bernah. Ma padake yo Pak Buis. bernah. Insyaallah iso dienggo munggah meneh ning gone Mekah. Ngono lho. Ngono lho, patah ya. Rungokno. Iya. Ya. Oh kono ket Mayus mirengke kok iso. Bil. Tembangipun kalian duet nggih, Gus. Salam. Duet nggih. Duet Siap, nggih siap. harus. Ya lagi ya. Boleh lintang asmara, boleh apa. Oh Iki. iya. Siap. Aku tuh sudah lama enggak ketemu kamu. Kok kowe emang karo Brigita ngalih karo Wineng di karo Nutuk? Aku ini sakit hati no Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes. Siap Mas betul. Betul ya.
Tembange tak gaweke sing kepenak kaya jumudule lintang sing nggo asmara ya, Wah, Mas. betul. Nggih, nggih. Coba. Sampan ya ngono ya. Rale piye? Kok ya ngono, gak kreatif to, kata-katanya sing kreatif lah. Rale ta loro. Ayo, no. Rale, lanang wedok. Awakmu. Oh, Ral, sampean apa aku sing Ral? Entar ngono sik. Bareke tak roll. Sapa sih? Oh, iya. Sini nih. Aku amplak jak roll. Rungokno glundung. rungokno suaraku ya, Dik. Iya, Mas. Wong ayu tresna kukinarya tamba susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh, genti kluthuk Winong. Sora. ora iso sing lanang modele kaya seperti Tetra ngono masa wah kaya obat gudik Kamu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Loh, lah ngapa? mbok tukoke sing gedhi Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Basamu kok apik men ngeret. Lah apa? Ya cara Tulungagung ya ngono ngeret. ngeret ki nek diresiki nggon kandungan Kae kiret. Kiret. kiret iki lho ki Karpet. Karpet iki sing molor ke lho. kayak karet Lah, karet kuwi iso nggo tamba mata. Kok iso? Kareke dibong tetene mripatmu. Saya tangga teko mata picek. Ralmu coba kaya apa kluthuk? Senajan ngaru Sing rada gedhe sing rada arum suarane. Sing berwibawa kaya adikmu lho. klambimu ki Surakarta Hadiningrat ki kawibawan saka abdi dalem ki ketok dodone buka kawibawane ben ketok irungmu aja mekrok ngono kuwi to biasa wae senajan senajan Kurang bening suarane, kurang antep. senajan nah ngono lho Mas iki apa gudi kendak ki tanganmu? Apa iki iki? ngono caplak. Lah, lek goyang iki tak tapuk. Ojo kasar-kasar to. Ya ngono nggih lambe. Mas, aku mau aja digitukan ya, Mas. Putu ki jahat. saya itu Mas, jahat karo aku ya, selalu memberi satu sentuhan rohani santapan jasmani kepada seorang istri karena istri adalah nikmat dari seorang suami. Kalau tak santape rohani, sentuhan jasmani ini penting. Sesuk tak santap neledok. Mas sama ojo kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya. Iya, nang cepet. Berbatmu kayak kucing. Kucing piye? Kok murup ngono? Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya, wis to. Aku senajan to sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. Ngono. Perkara nek kowe ning adikku cah. Iya. Aku ya pengen di ngono. Kok ngambung tangan nih maksudnya piye? Lah nyapu to tak takku dhewe nyapu. Piye mau jajal delok? Aku ngene. Tangane. Oh tanganmu dhewe tenan to? Kanggo dhewe. Ambune piye ambune? Sama ambu kuwi. Malah nawakne. Monggo Lintang Asmara duet yo berempat yo. Ben kita, yuk. Yo. Iya, Mas. Monggo. Sika. Tadi channel asik. Arta Kentana pemuja keunggulan dijamin lembaga penjamin simpanan diawasi oleh OJK berkesempatan memenangkan hadiah yang diundi tiap tahun. Like. Yuk. Siang pator arahatri mangele manis hati setiaku bisa angguweni marang sang Yesus
bang soro ratri nongen manis hati setiaku bisa anggueni marang sang tiasuat rapi sati pisan yen wis tresno rapi sati Terima kasih.